Dewan Provinsi Bapak Haji Heri Ramadan nadyan to panjenengane ora bisa rawuh diwakili Bapak Dewan sing saka daerah Bapak Miftahul Huda ya uga ginanjar seger sehat dilancarke sakabehing usahane ya yo uga rani penjane Bapak Camat ya Purkopincang sing saka Kecamatan Ndoko Bapak Camat sak jajarane uga Bapak Kapolsek sak anggotane klebu panjenengane Bapak dan Ramil sak anggotane klebu kanthi Babin Mas uga Babin Saning ya Mak ya kepareng rawuh uga segenap panitia mligine Bapak PJ Bapak Yoyo Eko Eswahyudi uga panitia Bambang Haryono uga Mas Aris Setiawan ya kaya ngono awis saka kerjasamane Dinas Kebudayaan dan Pariwisata kalian Dewan Provinsi nduk pungkasane bisa nggelar kabudayan melestarikan budaya nek dipapanke ana ing Desa Plumbangan Kecamatan Ndoko Kabupaten Blitar ya termenaya awake dhewe ya tau kok yo nyanyi imbut ana kene dadi wis ora aneh mligine Mas Didin sak kanca wis kaya-kaya sedulur nggone nganggep karo awake dhewe mula dipujekke lumantar nggone pagelaran wayang kulit kang sinergitas Dewan Provinsi uga Dinas Kebudayaan dan Pariwisata iki njalari warga masyarakat Plumbangan saya semangat nggone nata kahanane desa ingkang pungkasane luwih maju ketimbang kang taun kepungkur ya kaya ngono merga pancen budaya adiluhur ki patut untuk dilestarikan mergo sebagai ukuran jiwane bangsane dhewe ukuraning jiwa budayane luhur kuwi jiwane bangsa ya luhur nek budayane rendah kuwi jiwane bangsa ya rendah kaya ngono kejaba saka kuwi nduk nggone kepareng suwan ana ing Plumbangan dadi asrana nggone nandur rasa paseduluran ing antaraning awake dhewe karo warga masyarakat ing Plumbangan kene ya kaya ngono coba ora usah kakek sing diaturke muga wae kepedulian Bapak Dewan Provinsi panjenengane Bapak Heri Ramadan uga panjenengane Bapak Miftahul Huda iki dadi jalaran budayaning dhewe saya ngrembaka njur kabeh warga masyarakat saya ngilut marang kabudayan kang adiluhur ya kaya ngono disuwun panjenengane Mbak Pipit didhisikke ben karo Mbak Sulis Eva ya kuwi gandengane kok ya kuwi gandengane dadi Mbak Sulis iki nek ra gandeng karo Mbak Pipit iki cok kala mangsa iki ya WA pake WA nah Pak iki aku ki lek ngadeg aja karo sapa-sapa aku ora karo Mbak Pipit ora ya kaya ngono ya nduk kaya apa ngadeka Piyayi loro sinden SDI Sekar Gadung Indonesia Bu apa susu gede Indonesia ya kaya ngono ya kaya apa sebabnya Mas dados ya dengan mansa hari kemerdekaan atau peringatan hari besar nasional
kaya apa ngaturke salam kagem warga masyarakat Plumbangan Ndoko Blitar uga kagem barang rawuh beliau-beliau sing saka Jatim ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu, Rahayu, Rahayu. Dewa. Salamipun sampun paminten. Ya, SG ini kompak kok. Nggih. Dewa ngaturke salam niki wis gemeng-gemeng mulai salam wong loro kita kompak. Ya, semayanan. Semayanan kula sampun kedewinginane, Pak. Ayo. Niki napa spesial kagem warga Plumpungan. Plumbangan. Jadi semayanan iki lek katakan iki kan lega to. Nggih. Nah, semayanan lek pracido jan wis Delok kula delok. heeh. Niki wonten donga kagem Desa Plumbangan, Pak. Donga Nggih, tapi apa kula nggih pantun? donga tapi nggih damel pantun kados Bapak ingkang Sama dinas nggih. kebudayaan Jawa Timur. Nggih, Pak. Pantun nggih, Pak. Ya, Tuku kotang. sik. Lho, Ya ini kok ngomong lek utang. lho maksudnya iku paringan panjenengan kira-kira sik to niki donga. Ayo kok kentang ngono aja utang. Kentang. Kentangnya niki nembe dereng tukul. Nah, kentangnya diadai utang. Ya. Dari gede apa cilik? Tuku kotang ning Kediri. Warga Plumbangan mugi tansah pinaringan kathah rejeki. Tuku kotang ning Kertosono. Warga Plumbangan mugi tansah pinaringan panjang yuswa. Apa? Plembungan dicekel wong ayu. Mugi-mugi. Ledos. Mboten no. Malah saya gedhi. Ya. Mane. Mugi-mugi masyarakat Plumbangan tansah mandih rahayu. Amin. Konangan karo bojone. Kapok. Lah sopun. Kowe iki pantun. Oh, panggo panggo. Konangan karo bojone. Cakep. Goblok. Plumbangan akeh rezekine. Amin. Nah. Amin. Ya kayak sampai konangan goblok. Konangan goblok. Nggih. Nah. Menika salam donga sampun Bapak, sampun. Ini mau nowelingan saka Mas Didin uga segenap panitia untuk tembang perdana Mbah minta garapane dhewe Mbah apa kopi wengi. Wis iki akeh sing nyuwun diaturke mawa tembang kopi wengi dilantari bawa pucung ya bawa pucung. Iya ana bintang tamu Mbak Lucy Brahman karo Mbak Mindul ya karo Mbak Mindul. Kuwi tanggung jawabe panitia awake dhewe ora ngerti apa-apa. Ya. Sami Pak Sinten yang Pak sing bawa. Sesuk turu dhisik ya kena. Jangan marah-marah Bapak maksudnya iki kula riyen apa pipit Sing ngandel apa sing ngalih ngoten lho, Pak. Ya sing gedhi dhisik lek sing gedhi radio geni sing Oh, cilik. berarti ngaten. Berarti kowe sik mbok nimbuk. Iya, Pak. Iki malah limbuk canggih. Nimbuk asli tadi. Padha lho, Pit. Lah nggih. Kowe iki padha. Nekmu kuwi karo iki padha. Ampun sak dicekeli ngoten Bapak. Aja keren apa-apa line kuwi lho. Ya, iki karo iki padha. Ya. Wanci telu ayo padha melu aku
budya panekesing tur angkara. Nggih, sami-sami kocok. Tapi niku sanes gatukane, Pak. Ora gatukane iki lek digathuke ya malah penak kok. Ya mboten penak wong ndukake yo. Sapa omong? Niku Sapi dipasani nek sapa wae ya gathuk. niku lak sapi. Lah terus? Lah niku kan cakepan. Ah iya. Wis alif angkringan kok pisan Kopi wengi made in SGI dados. Yuk, kayak apa? Langsung wae Mas tanpa pos-posan. Oh,